dalang akeh lurah kabeh duwe paguyuban krawitan campur sari sinden sak nggon-nggon nek gelem nglumpukke kelurah-kelurah utawa desa sak kecamatan Madiun iki kabeh duwe tontonan apik kene ngopo kok kuwi ora digali ya lagi iki kirun iso lungguh ning kecamatan Madiun mong aku iki ya wong bagi ngono kaya ngono wong pomo ditekoni ragat kene iki ya ngerti nek kecamatan iki ra gablek duwe barang iki ya lho masa ngono iya lho lah apa-apa ki ra iso mati karana dimusyawarahke tondo kagem sapa wae ora usah mawang ora usah bingung ayo gawean abot sesanggeman sing abot dipikul bareng ana tembung endah kalunduk ringan sama dijinjing berat sama dipikul gotong royong bebarengan waton niate tulus lan ikhlas mesti kelakon lho kaya ngono ya mak iya ora usah mikir ya saiki iki setahun pisan lho ngesake para pahlawan kowe karo aku ki kari lungguh kepenak ana bumi Indonesia pirang atus tahun dijajah Londo pirang tahun dijajah Jepang coba para pahlawan ingkang wis gugur ana medan laga merdeka atau mati Swargi Diponegoro, Swargi Panglima Sudirman, Swargi Cunyak Hasanuddin, Dr. Satika, Raden Ajeng Kartini, Swargi Bung Tomo, isih akeh pahlawan-pahlawan nganti proklamator ya kuwi Bapak Insinyur Soekarno Bung Hatta kelawan para ulama kalawan para negarawan proklamirke negara iki diwariske marang awake dhewe mula saka kuwi aja eman kowe ngurmati negaramu setahun pisan ayo dipulihke jiwa kebangsaan jiwa nasionalisme kanggo menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia kaya ngono iya setahun pisan mosok urah-urah kira iso urunan sak yuta ayo saiki pikiran 13 desa ya cuma beban ke camat lurah-lurah iki mosok setahun saya yuta kuwi nek ping setahun ping 13 desa kuwi berarti 13 yuta lho kan nek nggo nanggap luwih apik teko iki iki 3 yuta iso kaya ngene nek 13 yuta ayo malah iso apik iso gayeng regel apa iso kelakon paton niat ikhlas wis nek tanah kecamatan Madiun lurah-lurahku sak kecamatan Madiun gelem sayuk sae koproyo setahun pisan wong ora dienggo wetenge dhewe nggo ngurmati negarane dhewe awake dhewe kok rumangsa iso dadi lurah kaya mergane negara merdeka delok urip ning Libanon ning Irak kono mula saka kuwi ya yo bareng-bareng bareng masyarakat sak kecamatan Madiun ben taun pisan dhewekke wis gamelan ki sak kecamatan Madiun akeh aku duwe bagi ana Sandarjo ana Ndi ana akeh gamelan wayang yo akeh sinden umbrukan jenenge kecamatan kok saiki kaya kuburan karena pale kok tekad tok ya muga-muga karana bengi iki yung bareng ya yung sing wis-wis sing urung ayu bareng sengkut gumergut nunggal cipta karsa lan karya iya lho pamuji ku ya mung kuwi isih nang aja nglopro awake dhewe iki nampa warisan ngisi
pembangunan Romalang Kamardikan. Yen liya-liyane desa liyane dina iki sing urung tentrem, sing urung padha apa ki jeneng atine urung iso nampa kasunyatan, Kabupaten Madiun wiwit gunung nganti kutha nganti desa sengkut gumregut ora sah nyontoh daerah sing ora tentrem. Ayo daerah dhewe ayo dibangun kanthi semangat kesatuan dan persatuan kanggo jaga asmane para pahlawan. Iya Mas, mula saka kuwi to yo aku ki trenyuh mbakno bengi iki biyo kecamatanku. Pendopone anyar ndane ngarepe nek wis dibongkar. Wis ora didandani nek pendopone bar ketok kondalan dadi ora kok amoh nutupi sing apik. Oh, yo ngenteni anggaran. Wis tak dongake lurahku kabeh sak kecamatan Madiun. Muga-muga pinayungan Allah Subhanahu wa taala desane diparingi makmur, subur lurah sehat walafiat. Alhamdulillah iso nampa kahanan buwan. Kowe ngomong apa? Lurah tinelu ning sirah kok. Mula diarani lurah tinelu ning sirah, kok ngelu ning sirah. Nah witekno nek payah becekan kae. Dadi lurah saiki remo kon lho. Ora nyumbangi dikunjung, nyumbangi sedina 6. Ket lurah karo Pak Lurah iki arep 150 wis sak sanggane. Kula sing bener ya lurah bagi iki ndablek nek kaya ngono. Alhamdulillah matur nuwun Pak Camat isih timur silaturahmi mau pidato tak pengen nyebutke rasah ndika ngono Pak Camat ayo bareng lurah-lurah alhamdulillah sengkut gumregut iso gelar kaya ngene. Bebasane teko kidul nduk dempel-dempel wong padha numpuk padha dempelan bodho bethek. Bethek apa? Bethek sing arep tuku sirap ki payone omah. Bareng wis ditata ketok sirapane. Bareng wis bodho ngedempel bodho dibethek sirapane dienggo payung akhire basa dimong. Dewi dimong. Dimong rasane jumbo karpe manunggaling batin lan lahir dadi siji. Dimong lahire mula sumbere kaya sendang ya Mak. Iya sumbere rezeki bebasan sendang rejone lho. Banyune banyu mili sendange ketok rejo sumbere ya Mak katon rejo. Sumbere katon rejo mula datan mokal wong kecamatan Madiun ora enek sing bodho njaluk tulung. Ndi tulung rejo. Paman njaluk tulung ya sing rumangsa duwe nulungi sing ra duwe, lah sing ra duwe gelem nyambut gawe dadi jiwa katresnan jiwa apa ki melu peduli marang kiwa tengen kuwi apik lung tinulung supaya leh tulung kuwi bisa reja mekrok kembange Tanjung supaya reja. Endi kuwi Tanjung Reja. Kembang Tanjung Gondarum kagem Kabupaten Madiun, kembange mekrok kanggo Kecamatan Madiun. Ya wis kaya ngono dibanjari ya yo. Iya dibanjari sarine. Mergo nek nandur pari iki dibanjari sik, winehe dibanjari sarine ben pamutune pari iso apik. Iya ning awak ben gak nglames. Iya ben gak lemes, nek lemes akeh sing tiron-tiron lho. Mula ben gak lemes ki awake dhewe giat membangun. Iya Mas. Ben akeh sing tiron-tiron Kecamatan Madiun kok ketok sayuk rukun, ayo ditiroke mula ben tiron-tiron. Yen wis ditiroke wong aja kok mundur. Supaya dibangun, supaya didhuwurake dadi sarine gunung. Ben kaya Gunung Sari ayo kuwi. Yen wis gununge wis dhuwur disari lah karek bagi ta lho.
Lho anggaran sakmene bagane kono anggaran. Go bayang di bagane kirun sakmene ngono kuwi arek bagi ta. Cocok yo mati lek ngapali yo ning mburi kono. Ngapali desa sak kecamatan Madiun. Alhamdulillah akeh sing rawuh pepundhenmu. Bapak Wakil Bupati ya rawuh, Bapak Haji Mutarem. Bapak Tomo Budiarsoyo Ketua DPRD Kabupaten Madiun rawuh kuwi budayawan. Aku biyen iso ngomong apik, iso protokol manten sing ngajari ya Pak Tomo kuwi jaman dadi camat Jiwan. Kaya ngono iya biyen Pak, tenan sing ngajari ya Pak Tomo biyen. Oh ngono. Dewan akeh sing rawuh apa maneh lurah sak kecamatan Madiun. Kaya ngono. Terus alhamdulillah banyu mili. Tak sawang guri iki nek rawuh nek sego pecel. Komplit nanggap ayam yo sing kaya kuno iki nek jenang sekolah. Ajene tekone keri. Alhamdulillah ini sing ngopeni budaya. Alhamdulillah. Nduk, mula saka kuwi pisan maneh ya, Nduk. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Ayo bareng-bareng kanggo ngurmati para pahlawan setahun pisan. Ayo wae digelar budaya diramekake, digotong bareng-bareng, dipikul bareng-bareng, Nduk. Kaya ngono. Iya. Lah nek desa-desa wis to nek kecamatan Madiun lurah biyen bareng aku. Wis tenang. Aku ki kondang insyaallah yaine saiki sekarang ibadah. Pomo lurah sak kecamatan Madiun pengen ngundang kirun monggo. Wis rasa kepikir eneke dhuwit pira. Ngono rasa sungkan. Nek sungkan ora tekan ndang moro eneke sakmene Bang ngene Pak Kirun rembug bareng dadi ngono toprak oke lho oke wayangan oke bares ures nek elektron aku ra iso Nduk aku ki seniman desa dadi ora ngerti lagu ngono ki blak-blak ngono kuwi dadi nek jak klasik aku yo oke nek jak ngono ki aku mau kaya ngono nyincipi Nduk sakurunge liya-liyane monggo ayu-ayu Nduk enak sing sumbangan barang lah paerah barang ngaren rah prei rah biasane laris rawilok wis sinden pur karo paerah gobrak kidul kuwi mosok wis sinden ora digodhog wis ora sampu biyen lemu kena kencing manis kumpul malih guru nek wong lanang iki nek kencing manis saya nemen dhewe ngonoane ra iso apa-apa. Nek wong wedok piye ya? Kaya bermuplak kapluk. Nah, sinden sakmene kae. Iki nek ora lumpur sing kono Mbak Paerah. Nomor 2 Mbak Purwanti apa Purwarindo. Purwaningsih nomor 3 putrane dalang iki Mbak Ning bagi terus Endang Sulastri Gunung Sari lah pinggir dhewe iki Ndok Endang. Alhamdulillah ya rabbil alamin Bu Esiden ngundang putrane kuliah ning isi Solo dibimbing Bu Patmi Puri saiki suarane apik wis regane larang. Alhamdulillah lah iya jane aku dadi cah wedok timbang belajar neko-neko lu belajar nyindir malah gak iso golek duit dhewe. Ane cah wedok saiki angel kan ngono kuwi. Enak SMS saiki kon belajar nyindir wis ora katekan iki alhamdulillah enek tukulan teko Gunung Sari karo bagi Mbak Ning karo Mbak Puri. Nyuwun rintinganipun pelok-pelok. Mau selendro ae. Monggo Mbak Paerah. Ya ning bawang ana lintang
ora petuk yo aku karo Paera Juniatun Sri Kantun Ceplis Mojorayu sengit Pirang setunggal janji sapa kek Mbak Lanjar oh iya Mbak Lanjar lah kok sengit yang ngomong wah ra kaya-kaya dinuto kok Kabupaten Madiun kok ngisi ana Taman Mini Indonesia Indah aku adus iso diceli sinden janji lare lawange kan wis mau praktek nih tak sampun ya wis syukur nggih ini resep biyen odol ayo sekangen iya biar belajar ngoprak apik perane digandrung karo Pak Jayus tindak ampun ngoten to ing sekawik sing lanang sing ora slamet ora wedok paerah tanggapane gondal mati lilir rendah toprak wayah main udan moncrot paerah kan katane kali jenengan ayo begipun bilang teko nanas lho teko nanas sampe jak teko ndi kok tak ya ning kok ngarep ta lho oh lah dibaleni ya jan suarane iki lho ora sudul-sudul sik apik ayah ini anakmu pira to lah pripun anak budak to wis lha kira tok tuwek ngono tok budak anakmu pira lho setunggal ora manane niki badhe tak cek licin iki selamat alhamdulillah oper purwaning sehnya nduk pur Jangeris kok kidul kono keneng sawape Budi Sriwine suarane mesti pleng tenan oper ning bagi monggo dumbel iki Gunung Sari emang bagi Nimas ingsun
alhamdulillah kuliah kan ditutup ya. Paling ora besok medium nenek sinden puri fashion sarjana seni. Pokoknya kuliah sing pinter do aja melu bumu lulus SMP langsung menteng ya tadi kue untuk kuliah nanti tutup ya Pur. Tangi sentias ya deh. Tangi sing tias ngenteni Pak darem bulan matur nuwun dumateng Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Haji Mutarrom paringanipun pisumbang kagem ngegengaken Agustusan Mbak Pairah kalian Mbak Purwaningsih. Alhamdulillah paling ora kecekel tangan wis nek melok begini gelem ya 150 kok kidul iki kumpuh kalian Bendang Sulastri kalian Mbak Puri matur nuwun Pak Tomo Budiarsaya. Alhamdulillah sing ora sumbangan ning tok kowe kok dadak ning lek ngamplopi aja kuwatir garammu yo mung 150 ning ya ada tambahan lho ngono awi tekno piye wong iki ya dicukup lah kok sumpah to dalam mriki gunggus wengi ya nek gelem 500 ra gelem mulai yo lho ki transparan ae yo buka utang ae kok nyapa dene-deneke ngono sing penting ki ra gayane sing penting ra dadine monggo ayo yuk Pairah yen tawono lintang
alhamdulillah ki ana pisumbang dalang anggur bengi iki. Sapa? Lah sing ngendang kuwi iki dalang Joko Widodo teko Karangjati. Dalang muda sing kondang wingi sukses. Dalang Rebu Legi ning daleme Pak Haji Anom Surata, ning daleme Pak Mantep. Kuwi generasi muda dalang Karesidenan Madiun. Najan mampane ana Karangjati Ngawi ning kuwi mepet pindho karo Madiun. Mula srawunge ora bedak-bedake Ngawi lan Madiun. Bengi iki tak bel nganggur Mas Joko nggih, Mbak. Ayo ning Lames le kendang ana. Nggih. Iya, Mas. Somben digawe tanggal 9. Malam 10 ya wayangan sing dalang Karangpandan. Masmu Mantep Sudarsono tanggal 9 dalang ning gone Mas Joko kuwi sunatan. Kaya ngono. Kalau bintang tamu nduk sadurunge para pini sepuh diaturi nembang cekar. Iki ana artis terkenal detoke sinden kondang uga. Pisumbang saking bapak-bapak lurah atau demang-demang lurah sekecamatan Madiun. Sapa sinden sing diatur ora gemen-gemen lurah bodho yuran 500-an ping 13. Rek 6,5 juta ditransfer ning Mbak Sunyani rawuh bengi iki nduk. Mosok mak. Iya, papak nduk, walang kekek nduk. Lagi Sunyani sing bosok. Mbak Sunyani sing bosok. Kuwi kanggo ning Lames kene anyar ning Pak Wabu wis kulino ketemu Pak Tono. Sapa Mas? Kuwi sinden tumbale lumpur lapindo. Ora kuwi tondo. Oh, kaya ngono. Iya. Tepang. Derek nepangaken Bu sinten asmanipun? Alah niki sik mati. Mati. Nah, dicepekne sik. Pilih jendalu butane, pilih jendalu. Nek iki macam-macam pangkate dhuwur aku. Pijih, kula ngertos sintane. Dalang aku bengi. Naminipun sinten? Kula Mbok Menying. Menying. Nggih. Wong urip wedok ayu-ayu kok jenenge Bacin. Menying ambek ana sajene kowe mau ngerti artine napa menying? Menying niku niku menuju. Menuju. Ekonomi. Niku negara. Negara. Niku yang. Ini malah indah. Nan dene bilang. Tirakep
Menyiku Israel kepanjangannya menuju ekonomi negara yang indah nang gemilang ngoten budane. Alhamdulillah kejar rupanya tumbal jenenge apik. Ninge wau numpak apa? Tergandeng. Cincin kok tergandeng. Lah indikane kali tahunan ku badhe ditakak lho. Lah kok ora kanteni yo ngono tergandeng sak jalan kok. Sing arep papak murah ndi? Anu murah dadi. Iku ra sisiran kula toko gandeng iku ndak lho Mas. Masa karo lurah bagi tau gandeng? 5 tahun anak lurah ndase kabeh kok. Ayo yang digulung murah boko itu. Panemu kok salah hormat untuk Pak Bagus. Untuk Pak Bagus. Bagus, Lah iki Bagus. Bagus kok Bagus. Pakane ora rawuh. Bagus. Pak Ketua DPRD Kabupaten Madiun. Pak Tomo. Pak Tomo. Kasihan Pak Camat. Pak Camat. Pak Rame. Pak Ramil. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Matur nuwun lho Pak Kapolsek paringanipun anu menika tuntunan sandangan. Diparingi kenang-kenangan. Kambi kae katok. Pak Kapolsek nggih. Warnane apa? Anu biru. Terus Budia Pertahanan Polsek. karena tulisannya ngono. Kaya maling sungkem nang para pini sepuh. Agem para bapak. Para pini sepuh pejuang kemerdekaan sing bengi iki lenggah. Inggih. Matur nuwun. Kula mboten badhe ngical-ngicalaken para bapak-bapak ingkang rumiyin sami bebelo dhateng Negara Republik Indonesia. Tulung niki Mbak Menying Mas, base sudonen. Aja diopoki eko. Mak bubuk iki base disudo. Nah, matur nuwun. Aduh, sampun tepang kali sinden-sinden iki. Menika sedaya siswa kula kok budane. Paera Purwaningsih Puri apa Alah. Kula niki cak babon sinden. niku murid sampean. Nggih. Lah nek ngono sampean luwih pinter. Ya ora ya goblok to. Lah kok iso? Lah wis disedot kok kabeh. Ilmu niku diserat dadi sintek opong iki. Niki mau batin dari sinten mawon Dek dalu. Kalau dalu campur sari. Campur telak terputi. Campur sari campur telek. Senate dari sinten mawon. Nggih, sakjane ngantos saged. Pak Gondo Dharma, Gondo Buwono, lajeng nek lanjut di Pak Swaji, di Pak Ardinadi, di Pak Sakri, sedoyo niku campur. Lah kok pun sedo danten. Nek sidang bebluk lho kok niku. Wah buoko tenan. Aja ngejak iki lho kanca-kanca yoga tenan. Nogi sinden berkebluk kok. Begitu diloni iki jane sinden apa bret gatil ngono ora. Enak sing ngerti. Saged sinden nggih? Nggih saged wong sinden kok ora iso. Gendeng-gendeng napa mawon sing pun saged. Lah dipun saged napa? Napa gambe sakit? Pasur buka sing gosok elo-elo kali beber. Sedoyo saged to. Pakai sinden mumpuni tampil internasional. Payuh yo. Kalau campur dugi Amerika Serikat. Amerika Serikat Lagi bisa niku serengat ngono lho. Taman mantar kula cirono aku kok. lah ya kulite kaya kadal. Sinden kok temungkak. Lah kae delengen puri wedake rembet-rembet ketok kuning brusuh. Lah kuwi sinden wedakan kadal malah klawu. Ajane wedake karo Mbak Puri karo Mbak Eka Sastri karo Mbak Mera yo terus yo ora kalah nang. Tak kira yo mesine yo apik nggonku wong iki anu bedake men bedak sponsor TV kok Mas. Bedak napa? Bedak pon wajah hitam jadi putih. Wajah hitam Jadi putih bedak pon. lah kuwi kok ora putih. Ora pon kok Mas. Apa? Liwon. Kuwi jane pasaran sapi wong iki. Lagi pasaran Taliban Mas. Kok mulang kali. Mbok nyuwun tembangipun. Kesane menapa? Sing klasik, monggo. Golonganipun menapa? Golongan hitam apa golongan putih?
tegese niku napa klasik niku nggih monggo sak kersane kok. Sinemang oleh kandang nggih. Sinden kok ngadeg mbok lungguh. Mariku awor mriko lenggah. Kula rumiyin nate to. Nggih. Nyinden iku lungguh mak perok niku aja. Nyapa? Yen niku metu kabeh kaya wis temen-temen rasane suwenek. Lah nyapa? Kita ini nungguin apa nek perok niku nek suara matus. Pakai musuh. Paling sakit nek dhewe ngajar kak yo wis. Wong sinden bimbel kodhok. Mulane yo muni maktus. Ora iso lunga maplek kok iso bimbel maktus yo. Iki nek si ibu niku nek nggo yo maplek ati. Iki nek Mbak Pairah gitu, kali Mbak Purwanice. Mereka sumbangan saking Pak Wakil Bupati. Mbak Endang Sulastri menika kali puri saking Pak Tomo Bidiarso. Sampeyan saking sinten? Anu kok saking anu Bapak Lurah Janji kang sampun suwargi. Lurah di Bagi kang sampun suwargi niku. Lah mosok nyumbangke berarti iki seluman kok. Nggih, nggih kula niku Kalau rombongan sinten dalu niki? nggih anu aku yo bingung lho. Lho kowe iki melu sapa karepmu aku ya ora ngurusi lho kan aku. Lah aku anggarane rene. Nggih kok kertas kula mboten badhe nyuwun panjenengan bilange. Nggih. Ya sapa ya? Babu berira kroso. Iku genahe piye? Aku ora ketok iki aku yo sapa? Masa ana sing mulai ndring ini. Anake kudu dipapak ngono. Mesti sumbangan Pak Babu, ana Pak Ketua DPRD lah iki sumbangan iki sapa? Pak Camat ora. Iki ketae DST iki ketae. Aku dari tangan wong itu nek situ. Aku salahku dhewe wong aku iki karo Mas Bandi rene iki nek kecamatanku. Kecamatan Medion niku wilayahe kula. Kula niku ngalah berkah kalian para pahlawan, kali kemerdekaan. Kula niku hormat kalian para pahlawan, para leluhur ingkang sampun marisi utawi maringi kamardikan iki. Mriki niki kula niku kalian Pak Camat, kalian para panitia, kalian lurah-lurah niku nunggak cipta karso sehati bagaimana untuk kemeriahan kemerdekaan. Lah sampean mau tuban rene sing kakon sapa? Tuban itu sama niku. Ini TTI Kabupaten Madiun. Lah ini kecamatan Mejaya kok Gemarang kono. Aku termasuk Kabupaten Madiun ya padha ae to Mas. Ya wis kowe njaluk binat ning Camat Gemarang apa Mejaya kono. Nggih, ana kan ya lurah batok kok piye kok. Jadi kita ulah tok. Timbang Camat Gemarang ya ora gosok kok batok. Wis ngene ae nggo nyucuke ya ta. Nggih. Wong sampean iki direne sinden begeblok. Wong niku nek ikhlas, Nggih, Mas. mesti bakal barokah. Saestu. Sing ikhlas niate ngurmati para pahlawan, ngregengake hari kamardikan, ora mukak tambah kebak, ora mutah malah utuh. Ngono. Wah, berkah. Saiki dadi dagelan kondang iso ndagel alhamdulillah jero ning alam kemerdekaan. Ben selamat, lek nyambut gawe, lek dagel tetep lestari ben ilang sekalane. Ora gelem ya mung jenang sekolah sak piring iki. Nyambung menika iki. Senajan kados wingi menika paling saking bicara amarga anu Kecamatan Madiun iki kula tampi. Iya. Apa enak sinten mulih kok ente-ente jeneng kok. Pengen yo langenya ya temen. Ora enak 7-5 ae kowe enak. Wis ta kowe kok jager bulet lurah bagi mesti kecekel. Ngono karo lurah Sidoarjo kerja barang uber kowe. Lurah Limong, lurah Sirapan. Kalau cekat kendubel, mbaknya bangun-bangun betul-betul kabeh. Wis garap. Ulun badhe tembang napa? Aku Jinemangler Kambang. Jinemangler Kambang, monggo. Diaturke Bapak Wakil Bupati, Pak Ketua DPRD, Pak Tomo Bidiarsoyo, lan anggota dewan kabeh sing Iji,
Mugi regeni kok ngene. Kecamatan pantes iki wayangan. Kudu tahun setuju. Enak mah Kalau kula sampun nembe dawuh saking Pak Camat tahun ngajeng kalih 8 menika dipun gedeaken. Arang karo Siang titipan dalune wayangan luwih meriah ngoten lho. suwe lambemu lho monggo. Alhamdulillah matur nuwun lho bener kersa rawuh. Ngono kembangé kuwi apa to ambune kok bensin. Panjenengan niku sinden ngambil dengan sepeda motor Mas. Bengkel. Nggih. Monggo. Lah. Ora sadhem kok. Udah urusan dhewe kok. Udah pales kok. Kembang cundukane pacu. Iki saparian ora? Gablek pangsalan ora sinden sak bendelak. Mestine ra pangsa sira dasare nagara kita nalen-nalen kok larang kembang cundukane pacul buang ruwak ndasmu lho. Parikan mbok sing halus kok larang kembang cundukane pacul buang. Sinden kupinge larahan kok. Iki pengen sinden tempat sampah kok. Mencap-mencap setruk dalam diri. Setruk ngomong lambe ini. Ngeten kula ganti kreasi sing sak sarwa enggal. Iya. Apa? Anu jenengan Tentarawa. Sinden kok nganggo jam. Duwe lho. Jam mati. Iki asale maringi Pak Lurah. Sinarjo. Tidak Sinarjo. Kenang-kenangan Mas. Kucoba melimpah. Sing gede gorokan sampean. Biasane kula niku Delengen sing enom nyawang wis ndonga kae lho. Ketoke cek tedas karo kowe. alah nek Mas Mundun yo sedas ae. Sinden kaya ngono ki dienggo apa to? Dakane wong mendem-mendem niku. Kalian ini ra ngatasi ya.
nggo dikit asih nyetem iku lah kok udian. Terus pas dua ada dikitnya pas romblak udian. Ya sudah nyang. Jadi pada Pak Kirun masih mau diparingi. Terusnya nak rupanya toh diparingi 1 sok sembilan Pak. Mulai karo sing bojo kula iki sing tak seneng. Mau tak jadal cepet. Dah ini kalau kita apa-apa dengan itu. Dan lagi yang tak sakit orang-orang dari orang ini gemeng apa? Zaman ngamen. Iya zaman. Dirasa tak saya artis yang rawuh. Asih mereka kalebet artis sinetron yang kecil-kecil dari kemarin. Aku cidul kami. Oh, sinten? Anu apa? Mas Rano. Iya. Buat dicolok. Ya Mas, ya Mas. Ya Mas, ya Mas. Rano. Aturan ini beda nyanyi. Iya. Jadi grup iki kok sok bosok kabeh. Mbok rane sing golek sing ganteng lho ora enek ngono lho. Mboten. Kok iso ketambahan pembewen kok ngono. Disiapin rano-rano sing tuku. Oh, iya padha ae. Umurna karno aku ganteng ya padha. Malah ngono sing kliru yo sewu lho. Nggih. Aku mlebu sakaro, patomo. Aduh kok ketu deh. Aku tak karo aku meneng bar tiket. Oh duduk ndruwo. Oh, apa? Kayak bagus-bagus kok. Itu jam dalu lho. Wilujeng dalu, Mas Bowo. Rati Randa, Madem mriko lho. Nggih. Rati Randa ten pundi? anu niku mau kula mampir bali Rejo. Numpak bis sing ngene Surabaya. Heeh. Dilalah barengan kula niku wong ayu ngoten. Gendong bocah cilik. Lah bisilah mboten ngangge napa AC. Panas. Panas nganggo ABCD. ABCD itu Angin brobos campur debu. ABCD ora nganggo AC. Boten melampah, jendelane kula buka titik sren ngoten. Terus ngaten anu ibuke ngomong, "Mas, tolong dong jendelanya ditutup, nanti anak saya bangun." Nggih, tak tutup jret ngaten. Terus Saking panasnya bocah cilik nangis cemer. Ibuke sigap dimiki cek ngoten putih. apane? Niku anu asimilasi niku. Anu kuwi te. Ya untuk putih dipilih. Lah kula lah mboten kuat suwi-suwi. Ya. Kula mau ibu, Bu, maaf ya, tolong jendelanya ditutup nanti anak saya bangun. Wong edan ditake nek kok iso kok jurusane rono kuwi. Lah niki wau sing disiake Rano Karno kok sampeyan Anu Mas Rano Karno niku wae sampun sowan. Terus jam 11 langsung wangsul datang Jakarta. sebabe Angsal SMS saking Jakarta. genah kuwi. Apa? SMS. SMS yo. Kowe ora tau dolanan HP. Surat-suratan liwat HP. S M S SMS. SMS. Iso. S M S SMS. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis saiki kok naik niki melu lurah bagi. Nggih. Sampeyan mungkin melu lurah pundi? Kula kalau mudine bagi mawon. Iki kok Wis ora ono. Pak Mudin ora tahu. Ayo pet diomongi lurahe. Lah mau anak. Sing penting regengke kecamatan. Lah kula niku sampeyan sampun dados keluarga wonten candi Cari Pak Lurah didadosaken anu RT. RT 23 apa 22 apa? Ora wilayahe ngene kuburan kono kita. Oh, Pas nyadran wingi aku didatepne dadi lurah. Pak Bowo kowe anu RT kene yo malah enak penduduk era sing nuntut wargane. Oh iya kuburan. juru kunci. Iya. Basan Bu Menyeng.
Mbah Sandirono menying kalian Pak Bowo. Nggih. Mboten cakep menawi 17-an utawi perayaan kamardikan ping 62 wonten Pendopo Kecamatan Madiun nek mboten dipun berkahi Ketua DPRD Kabupaten Madiun. Oh nggih. Pak Tomo Budiarsoyo. Nggih. Serpek ta. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun budange. Nggih. Kula pundi tadi langkah. Kula mundhang pengin siji kali ulang. Oh, kali Pak Bowo. Panjenengan mawa cahya, Bowo mawa ndut. Nek ya kaya dari sini tenan. Pak Tomo jam waras kowe bosok. Lah iya. Menawi monggo menawi badhe nepakaken sinden pagebluk Pak Tomo. Menawi kagem ubat nggih. Mending menika senajan to ngaten menika migunani. Nggih. Kathah sing madosi. Ngerti Mas, ngerti Mas. Kita boten dinane. Nggih. Kene kok dilawan. Nggih. Kami desen bayi. Kowe berarti Pak Mong ae. Deden bayi. Iki sing ngono lho, nek pas pasaran iki tumbak 1000. Monggo Pak Tomo katuran paring berkah badhe Aturi sugeng ampal warsa ingkang kaping sudah kali. insyaallah Dari Indonesia mugi-mugi winjeng sedaya warga lan tansah majeng dikatur rahmat Allah. amin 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 amin. Matur nuwun Pak Tomo sibuk ijik sempat rawuh. Matur nuwun lho Pak Tomo berkahi Kecamatan Madiun. Nanti lenggah wonten mriki boten nggih Pak. Kecamatan Jiwan niku kula Pak Tomo. Umum Kebonsari Jiwan. Pak Tomo ki mulai dari penjabat isor titik iki Madiun. Sampai sakrene sing nek Madiun. Ora kaya niki asli domblonge pindah Tuban. Lho, jaman biyen kuwi asline lurah, Mas. Lurah apa? Lho, lurah desa. Mriku kula ngentekne dhuwit pajak dipecat. Ane meneh wong pengalaman. Dadi lurah kula teng desa isih kula lunga teng kutha. Ketoke kula niku wong pinter te wong pengalaman niku ngertos. Lah kecedake stasiun niku omah cilik-cilik ngoten niku. Terus disebut lah kok anu enten perumahan kere. Lah mriku ketuane lagi mati ngoten. Lho, ngerti kula lho kaya diangkat dadi ketua. Ketuane kere itu setahun dipecat. Sebabe korupsi batok karo teken. Ketuane langsung wong anu sarean, wong mriku anu juru kunci. nggih diangkat dadi juru kunci. Terus Setengah tahun dipecat. dipecat neh. Nggih, Sebabe korupsi. apa? Maisan. Dari masa kami kula colongi kok kaya dipecat. Saat ini dia mudah dengan dari kibun. Tobat kula meneh. Nyuwun barokah Pak barokah. Moga-moga Pak. Matur madange jadi dalu menika kula Bupati ketepun sampun Jakarta. Nggih. Pinjing-pinjang wonten undangan sidang Dewan Perwakilan Daerah wonten DPD Senayan. Senayan. Pinjing jam 12. Jam 12. Ning gandeng tresna kula teng dulur Mames. Amin. Kula lami sowan tiba menika mangke kula berangkat datang Solo injang-injang jam 6 berangkat. Jam 6 Jakarta. Kula lewat Surabaya biyen Pak Tomo. Oh, iya. Kula mengki ke pesawat jam 6 lewat Surabaya. Niki sandirana bijak wonten Malaysia, Pak. Nggih, kali Mas Bowo ditimbali Perdana Menteri Malaysia Bapak Muhammad Baidowi.
menjalani hukuman gantung. Monggo Pak Tomo nyekar apa Pak? Apa biasanya? Ngimpi no. Ambroing. Jere-jere Mas monggo.
oke. Nembah nuwun Pak Tomo. Matur nuwun. Nggih, dherekaken Pak Tomo. Sugeng ayahe kewajiban berjuang untuk masyarakat Madiun. Salam hormat untuk semua bapak-bapak anggota dewan ingkang rawuh. Jane iki nuwun sewu bumining Mas Bowo. Nggih. Wonten sing sok nyekar Sri Huning jan. Nggih, iku penting niku. Nuwun sewu Pak. Pak Wagub. Nggih, pancen niku kalebet anu kok. Monggo Pak Wagub. Monggo. Nuwun sewu. Oke, nek kalau bumi nek Sri Huning wis ora. Sholatullah salamullah ala Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Awasana bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru berencana Cendaru Pak Wagub kangen Pak. Injil BST tanggal 12 mulai boten-boten pamungkan ini malah dipun-tunda. Oke sare-sare kali Pak Bupati. Bumen ini kangen sangat benar. Kangen lagi oleh Pak Wagub ini serang. Dari ora biasa. Pak Bowo iki kangen. Wah jenenge nuwun sewu Pak Wagub. Kadang-kadang seniman pelawak matur nuwun dumateng pemerintah Kabupaten Madiun, lumantar Pak Bupati Pak Wagub, Madiun saya Kabupaten Madiun saya ngrembaka wontenipun seni lan budaya. Saestu perhatosanipun pemerintah Kabupaten Madiun maupun kanca-kanca niku saestu. Saged dipun raosaken kalian para seniman ya Pak, matur nuwun dukrek dipun uripaken kepara krawitan kula lari-lari bagi 2 SD wingi dibimbing Pak Lurah bagi Pak guru-gurunipun nomor 1 wonten Kabupaten Madiun Pak. Nggih. Ingkang ngajeng Pak Ji. Nggih. Wonten Madiun iki kathah dalan. Nggih. Mugi-mugi mangke wonten kelonggaran anggaran menika mangke kita kempalaken triwulan sekali kita gelar katen. Alhamdulillah tepuk tangan untuk pemerintah Kabupaten Madiun. Mohon izin Pak Wagub, Pak Wakil Bupati, Ngawi menika sampun saben bulan Pak. Ngawi saben bulan, Magetan saben bulan, Ponorogo menika wonten Padi Pasimban menika inggih sampun saben bulan. Terus Nganjuk ngaten kantun Kabupaten Madiun Pak. Ingkang dereng dalam menika digelar tiap 3 bulan sekali dereng Pak. Syukur bagi mereka kali gatosanipun pemerintah Kabupaten Madiun lumantar Pak Wakil Bupati Pak Tomo Budiarsoyo dalam Madiun Pepati Kabupaten Madiun siap sengkut gumregut kagem nyuksesaken program Kabupaten Madiun lewat padalangan Pak. Ini kasembatan niku. Nggih, kasembatan Pak Kecamatan Madiun mangsa kepadangan kok. Nembah nuwun Pak Wagub. Niki nyumbang gending napa niki? Pokoke komplit Pak. Syukur enten nggih saenten nggih Pak. Kesaken yen nasibipun batang kali iki Pak. Kersanipun suasana nggih mboten Nggih. risa. Kula tak gendong wong loro iki mawon. Mbok Sri Huning to Pak. Mengki bareng Sri Huning mengki Mbak Sri Huning gendong Pak. Nggih. Nuwun sewu niki mengke dibarengi. Bawani sinten monggo Pak Rara. Diperintah danyang iki tur Ra. Nun dalem kula. Wah. Bawani yo nggih. Mengke kula jepen mati tenggalangan ten kene ngepeh. Oh, nanti ini beres Pak. Pokoknya nek kerawitan ini dalam ini beres. Backing vokal dari belakang siap. Nanti ku gayung ke perongos menghadap sampai itu.
Gimana anu nyerah? Bawani Dok. Copong mawon nggih. Apa? Copong. Copong yo karepmu ngono kan. Oh, copong. Pocong yo. Memang kulinane ndolak malih. Pocong. Ya. Nggih. Sakarepmu. Sakniki nggih. Dah masuk. Coba riyo yo kena Mbak. Yo diparake Mas Jaka nggih. Era. Yen dulu Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ojo kuwatir. Pokoke mengko urusane Pak Babuk. Matur nuwun Pak Babuk, kembang trima perang terus nedya trima Allah ing bales. Sukses untuk pemerintah Kabupaten Madiun. Maju bersama rakyat Madiun. Tepuk tangan, Pak.
Pun Pak Tomo, Pak Babu, pemerintah Kabupaten Madiun dagelane wonten. Dalange sae-sae, gamelan apik-apik, rawitan kathah, sinden umbrukan. Mula nek arep gelar budaya khususnya Kabupaten Madiun mboten badhe kalah kali daerah sanesipun. Ora bakal kawon kali daerah sanesipun. Piye? Ora gayeng nek ora orek-orek. Nggih. Ora gayeng ora orek dene sindene engko nek pas goro-goro. Monggo. Yo, orek-orek ya. Kita sindane kok sentimen karo kowe. Hati rasane. Jalur dadi ati payung suwe ngendang payung ngusul. Ngerti ngono gak dadi bojone banyak ngendang. Engko tak lelek, tak lelek kan. Ini lagi pas dulu. So beres-beres. Lu jare wis tau semuanya bedine hotel. Wis nate yang kencang karo wini hotel sesasi untuk ada apa-apake. Piye to? Dadi nang yo bayar hotel dhewe to. Asik ngono. Ayo, anu sik iki ora-ora iki nek ora sing kuwenes ora iki wis tetep ae ra. Kira. Terus ora-ora tenan ra. Ora-ora aja. Kawin bulan gareng sih. Bulan gareng. Kira-kira piye, Mas? Pariane beda. Dam neng dompet mampir neng batu. Ning batu ya dampet. Batu mampir neng dompet. Kita mlebu jebul dikempit. Oh. Tembok teng colone Jare kapok konjuk ya ngono ya ngono ya ngono. Tuna yaitun metune penak bayare ketun. ya ngono ya ngono ya ngono. Sandal capit dudu bakia. Panggonane nyempit rasane enak. Ya ngono ya apa kuwi? Anu manjenengan. Masa jeneng ye, Dek? Ra. Thank you.
paling ora-orake lah iki ya enten layang nusul binate 20.000 di Samsune sitok Suryane sitok rokoke Mas jarum super jarang di rumah suka pergi Bagus. rokoke Mas betul saben-saben ditutul rokoke Mas Ardan aku rela dinodai asal tidak hamil Oh. nek rokok kudus minak jinggo miring penak jengking monggo Mbak Menyeng kalian pagelaran dalu punika ugi dipun siaraken langsung saking radio FM Sekar Wilis 89 MHz. Nah, Sekar Wilis. Yo, siarke FM Sekar Wilis. Sekar Wilis gelombang 3 meter bibit. Winter apa padi apa? Nyuwun gendhe caping gunung. Katur dumateng menika saking para panitia lan bapak-bapak kades kecamatan Madiun tambah Lurahe Nglames. Nglames ki surah. Nggih. Pak Kades utawa panitia kabeh nyuwun gending caping gunung dipun aturaken dumateng Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Haji Mutarom lan Bapak Ketua DPRD lan anggota Pak Tomo Budiarsoyo lan para tamu undangan lan para pini sepuh para pejuang ingkang dalu punika sami wonten Pendopo Kecamatan Kabupaten Madiun.